Senadyan kowe kuwi bocah wadon. Besok ning bisa kowe njaga diri pribadimu pribadi. Sampeyan kuwi rasa kuwatir. Senajan to aku iki pawakan wanita. Iya. Nanging yen to upama aku digodha karo wong lanang liya, mesti wae aku bisa njaga diri kelawan awakku dhewe. Ning ngene ya, Kakang. Kepiye, Rong? Saka rumangsaku, nggonku gegladen kelawan sampean ki mau iso ana kurang. Isih kurang mantep ngono lho, Kakang. Ya. Ora dadi boyo pangopo bab perkara gegladen ing dina. Mengko yen ana wektu dina mburi ayo padha bebarengan gegladen kelawan aku. Lan kuwi, Kakang. Ya. Sampeyan ora ngapusi. Ora, Rongpati. Piye, Kakang? Tenane aku kepengin kandha bloko kelawan. Kandha babagan apa? Saben dina ana ing pertapan Gunung Arjuna kene kowe kelawan aku tansah bebarengan saben dina. Ya mesti wae bebarengan lho ya. Olah bilaraga ya wong loro kowe karo aku. Nanging nganti ndadekake tuwuh rasa seneng aku kelawan kowe, Ranggapati. Kang, Apa? sampeyan ki lali apa piye? Lali kepiye? Aku ki lak dadi bojone sampean to saiki. Ngopo kok ndadekke tuwuh rasa tresna? Lah mula kanthi kuwi senadyan kowe karo aku wis dadi bojo, aja nganti pedhot nggone rasa tresna aku kelawan kowe. Ya ora no. Mung mergo gedhe rasa tresnaku kelawan sampean, Kakang. Mulane aku omah-omah kelawan sampean kuwi rumangsa seneng. Wis kelakon apa sing tak karepke, bisa omah-omah kelawan sampean, urip bebarengan kelawan sampean. Ah, Ranggapati, Piye, Kakang? Apa bener nggonmu kandha kelawan pun kakang? Gek-gek kuwi mau nggon pawadanmu ben supaya pun kakang kuwi ora nesu kelawan kowe. Mbok ya sampean ki aja kandha kaya ngono. Dene ora. Upama to aku kuwi ora tresna lair batin kelawan sampean, ngopo kok tak lakoni nggonku omah-omah kelawan sampean? Mestine wae aku ora nampa wong lanang liya. Adat saben dinane sing tak ngerteni wong wadon kae yen ngomong ya kaya ngono. Mengko suwe-suwe saya suwe yen ngerti bocah lanang sing bagus, sing luwih sugih, duweni pangkat lan derajat, biasane ki bisa kenggu kandhane. Kuwi ra wong wadon liya. Iya. Ning beda yen aku, Kakang. Bedane kepiye to? Yen aku sing tak karepke kuwi siji kanggo selawase. Ah. Waton wong lanang kuwi bisa dipercaya. Yen kaya ngono ya mathuk. Ya saiki ngene wae. Kowe kelawan aku wis rampung nggone gegladen, aku kepengin seneng-seneng karo. Pancen sing panten iki ya kuwi lho, Kakang. Senajan to awake iki wis dadi bojoan, Iya. wis dadi bojone. Ning tak jaluk tetep dadi bojoku. Sok sapa wae sing bakal ganggu gawe kelawan kowe, aku sing bakal. Ngapusi. Apa ngapusi niku pripun to, Bapak? Lah niki wau lho, kula nembe gegladen kalih Aku Kakang. ora weruh apa? Aku ora weruh. Oh, nyatane kula nggih gegladen lho, Bapak. Gegladen apa? Lah niku kalih Niki Patmi. wau kula jotos Nah. iki yo sampeyan. Lah kok aku lho? Ora. Aku yo gegladen apa? Niki wau padha gladen jotos nyaduk Bapak. Lah, Sing disaduk apane? Nggih kula saduk niki wetenge. Kok disaduk kok wetenge iki piye to? Ngene ya. Nggih. Aku ora nglarang. Kowe padha lambang sih, sih simia. Mergo kowe bojo. Nggih. Ning ora cukup wong wadon direrpa. Ora cukup wong wadon direrpa. Mergo wong wadon kuwi wajibe sandang. Nggih, Disanding, sanding, disandung, disandung. Sanding. Rina wengi kowe sanding. Yen ora disandang, kowe lesu. Kowe grundel. Nek wis disandang, sanding, disandang. Kowe ora disandung, yo grundel. Napa mboten saged to Bapak kok disandung Lah niku niku? nggih ngoten kok, Bapak. Disandung niku rak nggih lara to, Bapak. Lho ndelok nyandunge. Lah nyandunge pripun? Ora disandung nganggo samparan to sikil ora. Lah nganggo napa? Ya disandung koyo mau kowe padha. Wah, Lagi apa? Lagi apa? Yang-yangan Bapak. Apa? Yang-yangan. Yang-yangan. Nggih. Aku bagian, Nduk. Lho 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 sampean niku pripun Niki to? pajake napa? Yang-yangan ki apa? Pacaran ngoten lho, Bapak. Andung katresnan Ah. Bapak. Rumangsaku yang-yangan ki telo diparut, Ah, sampean niku dikukusno ki gula kae. Lah niku rak blandung. Lah iya. Sampe ku jenenge akeh, Nduk. Lho lho. Ono sing arane blandung, ono sing arane jungkuk, nggih, ono sing arane kopang, Kopang. ono sing arane ulet. Nggih. Aku tak takon karo. Nggih. Ronggo gadung antane Roro Pati. Kowe seneng karo aku wedok sing kok senengi nggo napa? Bapak, kula menika tresna kalih Rangga Patmi menika lair tumusing batin. Kula menika mboten nyawang teges pangkat lan derajat menika mboten. Senajan tiyang desa, tiyang mboten gadah, nanging kula menika sampun gadahi rasa tresna. Kowe seneng mergo dheweke sing wis tuwa. Kula nggih tetep tresna. Ora sampe tinggal Kakak? Ah, mboten. Ini wong gayuh bebaya pembayaran wis. Wong mau kudu kebare ngrasa tanggung jawab. Ngayomi ngayomi nyukupi. Sarta ngeloni. Kowe kudu bisa nyipta wa telu. Wa tiga. Iya. Napa menika, Pak? Wisma. Wisma. Kowe kudu bisa gawe omah. Aja kalah karo kiyong. Kiyong wae ndek omah. Wisma. Loro wastra. Wastra. Wastra ku sandang penganggu. Nek wastra, waspa Waspa napa? pangan. Telu-telung wong kuwi kudu bisa wujudke. Nggih. Wong urip wajib kudu duwe rompok utawa omah. Nek duwe kudu sandang penganggo jangkep. Ping telu pangan. Nggih. Iki wajib. Kejasa kuwi. Aku percaya yen nggono tresna karo anakku wedok Roro Pati prasasat kaya dene kembang gula kinepyur pulut. Prasasat ora genggang sak rambut tansah atur. Ning ora cukup mung runtang-runta. Satemah dhewe bumi kamegan ing Kadipaten Tuban. Pilaka dadi saka guru ing. Hah? Wes kebeneran. Kowe bakal perintah. Teko ing Majapahit. Mbok kula kan dalan kowe nyaturke pusaka iki. Bisa ngangkat derajatmu, bisa nukupi pembayatamu balisma karo bojo. Iki jenenge Kyai Kalatanda. Kyai Kalatanda. Kalatanda iki kagungane Sang Prabu Kertarajasa Jayawardana Majapahit. Tegahipun kula mangkah wonten ing Majapahit marangake pusaka Kalatanda. Aturke. Kowe bloko wae. Yen kowe mantune Bokorsi Supo Manggranging ana Gunung Arjuna. Tawon. Apa? Yen kados mekaten sampun cetha lan terwaca dawuh sampeyan. Kula nyuwun pamit, kula badhe tumuju wonten ing Majapahit ngaturaken pusaka Kyai Tap. Nyuwun sewu Ji Bapak. Napa dipun keparengaken kula badhe sabiyantu kalih Kakang Prabu? Ini yen ketrima suwitane si bojomu Rangga Gati. Yen ora sawetara kowe pisah dongake rina wengi meminta kanugrahan Gusti Kang Maha Jagat supaya lakune kali Sang Kala ditampa suwitane. Yen wis entuk pak kabagyan gawe kirima warta marang bojomu. Kados ngaten iki. Kudu iki lak tunduk sore Gunung Arjuna. Pareng kula nyuwun pamit. Kula badhe jumeneng wonten ing Mlaten Majapahit. Duga-duga sira gawa ati-ati aja kongsi kek. Pitung jangkah aja ambekan, yen ora kembang apa wae, sumingno kuping rusak. Karnamu ono ing sisih tengah. Nesta. Kakang, Iya. sing ati-ati yo Kakang. Aja nganti lali pawelinge Bapak. Mengko yen sampeyan lali lawan aku. Paling kabar lawan aku yo Kakang. Ora usah kowe dadak mlaku. Mengko yen aku wis iso urip mulya ing Majapahit, aku ora bakal lali karo. Lan lho Kakang, sampeyan aja ngapusi. Sing ati-ati yo Kakang. Dadah Kakang. Dadah Kakang. Kakang, dadah. Sing ati-ati yo Kakang. Dadah. Wis adoh. Ngene. Ya kami ya. Ora ketang jare bojomu usah ngono rasa sing. Sojen bali papak lan wis lagi.